ya mengikuti iki semampu kita semaksimal mungkin. Sebenarnya mau jolali mau coba selawat. Sebenarnya mau jolali mau coba selawat. Oh, sak senang sing iso. Ya. Selawat Jibril, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Selawat Al-Fatih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ulika. Tekan rambung. Selawat Adrikni. Selawat Adrikni as-salatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Qul biyadi qulat hilati adrikni. Sing as-salatu wassalamu alayka wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Aghisni syari'an izzatillah. Ngono. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ulika wal qadim lam sura nasil haqi bil haqi wal hadi lan sura tagi wa ala alihi wa sahbi apa qadri bil dalil adim kuwi sing ning magelang. Nak maca penting 311. Aku biyen nak maca ning apa ning kebon jagung ben ora konangan wong. Allahumma shalli ala sayyidina Fatih lima ulika wal qadim lam sura nasil haqi bil haqi wal hadi sura tagi wa ala alihi wa sahbi apa qadri bil dalil adim. Bismillahirrahmanirrahim. Qolal musannif rahimallahu taala wa nafa'ana wa nafa'ani bihi dzarin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nahwa indi dirhaman wali watar mutazaman fi taqaddumul khabar. Wa nahwa indi dirhaman wali watar utawi sepadane lafal indi dirhaman wali watar. Iku multazamun perkara kang den wajibake fihi ing dalem nahwa indi dirhamun wali watar apa taqaddumul khabari niseake khabar. Contoh indi dirhamun wali watar adalah termasuk perkara adalah perkara yang diwajibkan mendahulukan khabar. Diwajibkan mendahulukan khabar. Indi dirhamun mutadan adalah yang Arab kan dirhamun indi. Ini tidak ada musawir kecuali mendahulukan khobar yang berupa dorof atau jer majrur. Indi dirhamun. Ketika dirhamun indi tidak boleh karena mutada berupa isim nakirah walaju ibtida binakiro tidak boleh membuat ibtidak dengan isim nakiro kecuali ada musawir. Lah ini musawir mung mendahulukan dzaraf dan jar majrur yang berupa khobar. Makanya indi dirhamun dan riwatorun ini termasuk perkara-perkara yang wajib mendahulukan khobar. Indi iku ing dalam sating disun dirhamun utawi dirham. Aku duwe duit. Indi dirhamun. Aku duwe duit. Ayo pangajak apa? Li watorun. Aku yo duwe kebutuhan. Watorun duwe duit. Indi dirhamun, aku duwe duit. Berarti nak sampean iki saiki iki duit-duit pas karo bed iki. Tapi nak pas ra. Indi dirhamun aku iki baik. Indi dirhamun aku. Tak omong gejel ra. Dadi biyen iki aku nalika ngaji. Tenan iki tak coba kuwi. Ngaji Alfiah pertama ning kene iki biyen Mbah Yai Mahdi tau ndonga ngene. Nak duwe hajat maca diwaca wasta'inu wa fi alfiyah ping 1000 terus alfiyah diwaca ku awal tekan akhir wasta'inu wa fi alfiyah maqasiduna fi amawi ya wasta'inu wa fi alfiyah maqasiduna fi amawi ya wasta'inu wa ping 1000 aku tenang lakoni tak lakoni ku ning Malang aku mondok ning Malang tak lakoni ku kiriman kurang teko-teko duit wis entek ya wis utang barang wis tak lakoni wastailullah wa fi aula ya ning tingkat ngono ki sepi wong mosok akeh wong tak lakoni tak wacana niku dadi aku ngaji Alfiah mbiyen ning kene baru ngono ning Magelang
baru ngurut ning Malang. Ping pira nang ngaji Al-Baqarah iki? Ping 3. Sampe nek pisan iki aja aja bosen. Wong aku ngaji Al-Baqarah iki ping 3 kok. Ning kene baru ning Magelang, Magelang setahun. Ning Malang 3 tahun. Sekarang ada beda. Orang tua ini kok cepat, kalau tadi Yan Pak Una, Pak ini jamaah iso ditodong, Pak. Oh, lek ado, tawoco tenan. Tenan iku tawoco. Wastainallah fi al-gha. Ping sewu tenan. Wong aku dijanji ping sewu kok. Terus tawoco kok awal kaki lho, durung hafal. Tawoco. Biyen iku ketika ning Magelang aku tau melu musuh Bang. Aku tau hafal kabeh. Ning Magelang ada santri Alfiah itu 300-an. Aku masuk 10 besar. Masuk 10 besar. Dijukua 10-10 satu soe-soe. Masuk 10 besar melu musabaqah ning musala. Dipilih 10 orang tok dan 300 pilih 10 orang. Cagih yo. Lah bar ngono. Wis mbo paling nomor 4 ora menang nomor 3. Karo maca Fathul Qorib kosongan. Lantau mafia, lanjutkan atau minimum. Mulai awal, aku nek kroro sewu. Apa lah itu? Wes baru ngono aku ngaji Wahab, ngaji Balagoh. Ya. Baru ngono ngaji mantak ya, biasanya setiap awal ke Balagoh. Setiap awal mantak ke, ya aku masih mulai mereteli lah di tekron. Baru mantak aku pindah di Malang. Baru ini Alfiah menang. Tak tekron, itu 500. Itu 500. Emang atus. Aku cek ini kron mana yang buat piro. Lah, kui tak lakoni tenang. Alhamdulillah. Orang langsung aku untuk kiriman. Ngisu e apa pong? Pong ngisu e. Jadi satu hari atau dua hari. Yo kui mundur kui bisa kirimane. Yo pas kempasi wae. Pas kempasi. Wae. Tapi banyak sekali ulama-ulama, guru-guru, kiai-kiai nak duwe hajat ngalap berkai Imam Ibnu Malik lewat Alfiah. Apa ini ana? Tapi dileng-eleng sampean apa duwe duit akeh, enteni butuhe ndek ngono butuhe enteni butuhe. Wano indi diramon, aku duwe duit, wali wa turun, tapi ono butuhe. Tapi ada keperluane. Aku ono duit kok akeh meneh. Aja terus giri-giri brabet-brabet ngono ra. Yo. Jebule iso ana kebutuhan liya. Iya, iku wis ana pase. Apa enak sing pancen rezekine kuwi Banyumili. Banyumili, Banyumili iki. Banyumili. Saiki dinane apa? Dinane Sabtu. Wingi Jumat apa sih wingi? Jumat manis ya, Jumat lagi. Paing pon lagi kliwon lagi. Paing berarti Sabtu baik ibaratnya ana wong lahir Jumat Legi sing lanange Jumat Legi sing wedoke Sabtu Pahing iki rabi lha kuwi jenenge Banyumili jenenge Banyumili Banyumili kaya bojoku karo aku Banyumili ya ngono kuwi tapi rata kandake dinane apa kan contoh to Jumat Legi karo Sabtu Pahing jejer persis satu hari sing lanange po sing wedoke padha sama saja lanange Neptune iki wedoke Neptune iki iku jenenge banyu gunku ngono banyu mili lha mili terus banyune mili terus dadi ento ngono kanggone kanggone iki mili kuwi mili jenenge banyu banyu mili beda nek disedot ditampung ning tandon ngono beda ya. Yo ora apa-apa ngalap barokah wana ini dirahmun wali wator. Wana di. Diwaca wana ini dirahmun wali wator. Lah saiki sampean wiridane Alfiah iki, tirakate Alfiah iki. Ana wal fatan fikum wa maqilul ana. Wa rajul minal kirami indana wa hal fatan fikum. Iya wis kuwi. Wa maqilul ana, sampean wis wa maqilul ana wis rasa duwe kekasih. Lha ngono. Terus ini diramun wali wator. Ini diramun wali wator. Wadahu ini diramun wali wator. Mutajamun dihita kotumul kober.
ini adalah perkara-perkara yang mewajibkan khobar didahulukan. Yang pertama adalah mubtada berupa isim nakirah tidak ada musawwer kecuali dengan mendahulukan khobar yang berupa dorof dan jer majrur seperti musawwer yang kemarin disebutkan. Contohnya indi dirhamun liwatorun. Nah diwalik dirhamun indi. Anu hukum asal dirhamun utawi dirham iku indi ora ento wegi isim nakira. Ketika ada musawir lain dirhamun kasirun indi. Wah. Dirhamun utai duit kasirun kang akeh iku indi gonku. Walah iki ento dibolak-balik. Pak indi dirhamun kasir atau dirhamun kasirun indi sama saja kalau ada musawir lain. Tapi kalau tidak ada musawir kecuali mendahulukan khobar yang berupa dorof atau jar majrur, ini khobar harus didahulukan. Nah contohnya yang ini rojulun dorifun, laki-laki cerdas. Dorif itu artinya cerdas. Indi iku kedua ingsun, rojulun utai wong lanang dorifun kang cerdas. Wah aku duwe sedulur, aku duwe anak, aku duwe putu, aku duwe keluarga sing cerdas. Kuwi jenenge indi do apa rajulun dari diwalek ra apa-apa, rajulun dari pun indi ora masalah, ora masalah. Nah, indi dirhamun. Ini harus didahulukan khobare yang berupa dorof dan jar majrur. Ketika dirhamune kok disifati, berarti ada musawwah yang berupa sifat. Berarti apa? Contohnya dirhamun kasirun indi. Dibalik ya kena indi dirhamun kasirun, ora masalah. Bismillahirrahmanirrahim. Kada idza ata alaihi mudmaru mimma bihi anhum bina yukhbaru. Kada kelawan kaya mengkono-mengkono taqaddumul khabar. Luzumu taqaddumil khabar. Idza ada nalikane bali alihi ing atase malabisil khabar apa mudmarun domir mimma saking mubtada yukhbaru kang den gawe khabar apa bi khabar anu saking ma mubinan hale mertelake. Begitu juga kada kartine begitu juga ketika mubtada mempunyai domir, ketika mubtada memuat domir yang kembali kepada lafal yang menjadi malabisil khobar atau juz bagian dari khobar. Mubtada mempunyai domir yang domir itu kembali rujuk kepada malabisil khobar atau bagian dari khobar. Contohnya piye? Contohnya fidari sohibuha. Fidari iku tetep ing dalam omah sohibuha utai wong kang duweni omah. Penghuni rumah berada di rumah. Penghuni rumah berada di rumah. Fidari iku ing dalam omah sohibuha utai wong kang duweni omah. Penghuni rumah berada di rumah. Penghuni rumah berada di rumah. Fidari sohibuha. Lenak kok sohibuha fidari. Iki kok domire bali ne mundur ora maju. Sohibuha fidari. Makanya tidak boleh. Jadi mubtada mempunyai domir yang kembali kepada malabisil khobar atau juz dari khobar. Iki jenenge malabisil khobar. Ya, gampang iki. Bismillahirrahmanirrahim ora kaya wingi. Kada ida yastajibut tasdira. Kada kelawan kaya mengkono-mengkono luzumi taqaddumil khabar. Ida yastajibu nalikane ngahai apa khabar atas dira en dadi kawitan. Kaena man alim tahu nasira kaya lafal aina man alim tahu nasira. Yang nomor tiga
luzumi takut demi lukubar. Begitu juga dengan khobar yang wajib berada di awal kalimat. Khobar menjadi berhak menjadi awal kalimat. Demikian juga dengan khobar, ida ketika khobar wajib menjadi awal kalimat. Seperti halnya menjadi istifham. Khobari jadi istifham. Aina man, di manakah orang yang mengajarmu? Di manakah aina iku indalam di man utawi wong alim alim tahu kang mulang sapa sira ing man nasiron hale den tulungi. Ketika khobar menjadi wajib didahulukan menjadi perkara yang wajib berada di awal kalimat. Seperti halnya istifham, aina zaidan, di mana zaid? Ora zaidun aina, wong aina biasanya dileleh ning Arab. Kaya kam bareng dileleh ning Arab. Ya. Kam hadza. Iki piro? Kam hadza. Ora hadza kam. Kam. Kam iku piro hadza utawi iki? Kam hadza. Iki piro? Berapa ini? Kam iki artine berapa? Hadza ini. Tapi diwalek nang wong Jawa ya. Kam hadza. Kam iku piro hadza utawi iki? Lah perkara. Rogani kam hada, bahasa Indonesia berapa ini ci utuh, tapi nak bahasa Jawa iki piro ora tapi diwewe piro iki ora apa-apa ya piro iki yo padha wae berapa ini karo ini berapa we. Tapi nak ini berapa. Ini berapa? Ini satu. Nah, berapa ini? Rego. Ini berapa? Satu. Berapa ini? Roli korewu. Yang penting nak istimewa, kober istimewa. Aina. Aina zaitun karo zaitun aina iki zaitun utawi zait iku aina ing dalem di aina iku jalan ning arep aina man alimta hu aina iku ing dalem di man utawi wong alimta kang ngajari sapa sira ing man nasiron hale den tulungi di murid-muridmu namanya oleh alim tak ngajari siro ya nak belajar ini aliman alim tuki artinya ngerti ya tapi nak belajar ini muta'alim ta'alama ya ta'alam ta'aluman ta'alum tapi nak ngajari ini ta'alim alama yu'alimu ta'liman alama yu'alimu ta'liman ini ngajari khairukum man ta'allamal Qur'an wa'allamah khairukum sa'abe-abe isiro kabeh iku man wong ta'allama kang belajar sepoman Al-Qur'an ing Qur'an wa'allamahu lan mulangake sepoman ing Al-Qur'an. Sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar dan mengajarkan Al-Qur'an. Ta'alam, ta'allum iki belajar. Tapi alama yu'allimu ta'liman, ta'lim iki ngajar. Ta'lim ngajar, ta'allum iki belajar. Ta'allama
iki wis apa alama iki tabi tasdid ta alama tabi tasdid karo karo ta ta alama ale belajar di mana orang yang kamu ajari alim takang ngajar siro ingman nasiron haleden tulu yo diwala-wala is podo lah di coro gamangnya umpomo nasi ngomong kok guru nih di bocahmu kora teko bocahnya ono sing ora ora teko umpomo guru nih rak teko umpomo guru nih rak teko di pak guru ke orang saat jam-jam ini kurung teko-teko. Aku ini jangan malas ini mau pak makan tahu kan ya sirai ngeluh ada ngopi mau kopi kurung ngopi ireng kopi ini kopi kayak mau es kopi apa kayak mau ya. Jadi ya mata ingin ini gimana alim tanah siuran ya jadi saya ulangi berarti yang pertama khobar wajib dahulukan. Yang pertama adalah khob mubtada berupa ijam nakirah, tiada musawwir yang lain kecuali mendahulukan khobar yang berupa dorob dan jar majrur. Yang kedua adalah ketika mubtada mempunyai dhamir yang kembali kepada malabisil khobar, juz daripada khobar. Contohnya fidari sahibuha. Mubtada iki ana dhamir sing kembali ke khobari. Lah mesti rujuk kembali ke depan. Mosok sahibuha fidari. Ha niku malmu rujuke kok mundur ya. Yang ketiga adalah ketika khobar menjadi sesuatu yang harus di harus berada di awal kalimat. Contohnya menjadi istifham. Khobar wajib didahulukan karena menjadi awal kalimat. Menjadi sesuatu yang menjadi awal kalimat. Contohnya khobar berupa istifham. Aina ilai aina ila aina inkunti. Saman biasane ngono. Biyen sawalan aku tau. Aina ila aina ingunti tabi atuki. Ngono ki. Aina ila aina ingunti tabi atuki. Ah terlalu lali aku ki. Cemimpen biyen. Aina ila aina ingunti tabi atuki. Terus apa? Kemana kamu akan pergi? Aku akan selalu mengikutimu. Andai kan kamu terbang, aku akan terbang juga. Ngono kan. Lali kuwi urine ya. Wa khabarul mahsuri qaddim abada. Wa qaddim lan dhisikno sira khabarul mahsuri ing khabar kang den ringkes. Khabar sing dimahsur. Abadan yang dalam salawasi kamalana ila tibau ahmadan. Yang keempat adalah khobar yang dimaksud, khobari yang dimaksud malana ma ora ono iku kedri kita ila tibau ahmada gejobo anut marang Nabi Ahmad. Ahmad iku sing terkenal ning langit ya Ahmad, terkenal ning bumi kuwi Muhammad. Ketika mubtada ketika mubtada dimahsur dengan ilah atau inama. Sing dimahsur iki mesti sing setelah ilah. Tidak ada bagi kami kecuali mengikuti Nabi Muhammad. Kecuali mengikuti Nabi Muhammad. Ila tiba u ahmada. Aku ora melu sapa-sapa, hanya Nabi Muhammad. Lah hanya, lah iki mubtada'e sing dimaksud. Khabarul mahsuri dadi apa? Dahulukan khabarnya mubtada' yang dimaksud.
mubtada'e sing dimah masuk. Setelah ilah itu yang dimasuk. Tidak ada malana ora ana kedua kita ila ittiba'u Ahmad kecuali mengikuti Nabi Muhammad. Kul ing kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Jika kamu semua tuhibbunallah mencintai Allah fattabi'uni, maka ikutlah aku. Panut Kanjeng yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Allah akan mencintaimu dan Allah akan mengampuni dosa-dosa. Wallahu ghafurur rahim. Allah Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Surat Ali Imran ayat 31. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Wallahu ghafurur rahim. Kon anut Kanjeng Nabi fattabi'uni. Nak mengaku cinta pada Allah, anut Kanjeng Nabi. Kene akeh wong pecinta-pecinta iki sing gagal. Pecinta-pecinta iki banyak yang gagal. Ya, ngaku seneng Allah tapi gagal. Ya. Ana sing dibudho karo setan jenis setan abjad. Sabdo kok dijilain tau dibudho. Ana rabbuka abahtu lakal muharramat. Hey, Abdul Qadir, ana rabbuka, aku ini Tuhanmu. Abahtu lakal muharramat. Saya bolehkan perkara-perkara yang telah dilarang. Langsung si Abdul Qadir itu, ikhsha, ya lain minggato kowe setan sing dilaknat. Jenengan kok ngertos Kanjeng Syekh nak niku setan, abahtu lakal muharramat. Aku ngerti, mosok apa? Perkara haram ya selamanya haram. Ya. Telek ya telek. Ora iso dadi trasi. Elek ya elek. Ora iso dadi suci. Mosok telek dadi trasi. Jadi abah tu lakal muharramat. Iku aku paling ngerti nak iku setan. Abah tu lakal muharramat. Nah aku ora, aku tau ngunek-ngunekke aku dadi ning makome Mbah Sunan Kalijaga ning Kadilong kono ora. Ngene iki, aku turu nak rudi Mbah Kanjeng Syekh ora patangi. Aku ono ora temenan wong payungan lanang wedok ono ora. Lanang wedok munggah tangi. Aku ne. Wah, ono ora. Malah ngamuk aku. Lah udu Kanjeng Syekh munggah. Aku putune. Lanang wedok go payung ngono. Lanang wedok aku putune. Ah, mbok ora Kanjeng Syekh dhewe kok. Tau. Ya. Akeh wong sing ora tekan. Ora tekan kegudho. Kegudho. Gudho ini macam-macam. Ana sing kubul jah. Kubul riasa. Seneng derajat disanjung-sanjung. Ana sing kubul riasa. Seneng jadi pimpinan. Ya. Ya sing gudho biyen kuwi sing gudho iki kebanyakan ya tiga ta, harta, tahta dan wanita. Sing gudho kuwi dilebu biyen Ibrahim Ibrahim Adam. Siapa yang ngerti Ibrahim Adam? Ibrahim Adam itu raja Balka. Rojo. Suatu ketika kuwi berburu diberi Nabi Khidir. Berburu diberi Nabi Khidir. Sampeyan kuwi aja gaya wong iku ming titipan. Kerajaan iki mone sampeyan dadi raja kan sapa ya bapakmu kok terpindahke meneh. Wah akhir iki ana kaya ngono berpikir terus. Berpikir itu hanya semu. Apa kedudukan yang semu karena ning donya iso ilang. Iso ilang. Akhire iki bali berpikir terus nyoyo ora. Makun kan terpindah meneh bapakku pindah aku. Pindah aku terus wis. Lha marang ora berpikir
ana wong ning dhuwur lotek. Diparani munggah. Nabi Khidir meneh. Ya dhewe ora ngerti Nabi Khidir. Sing ditemoni ning hutan kae. Lho, sampeyan golek apa ning kene, Pak? Aku golek wedhus. Ning kene ora ana wedhus. Ya ora ana ning lotek kok wedhus-wedhus ning kandang kono golek wedhus kok ning lotek. Ya padha karo sampeyan. Sampeyan golek kebenaran sejati kok cek ning lotek. Di kedudukan yang tinggi cek jadi rojo, tak bakalan jadi saya. Wah, akhirnya Raja Balka pasrah karo bojone. Eh, bojoku, anak-anak dopeni. Aku tak mengembara. Ditinggal ke kerajaan nih. Ibrahim Adam. Anjing anu terus melu apa kerja. Kerja nih, setiap kerja nyambut gawe kumpul karo pengemis-pengemis. Wis mangan. Kuwi Raja Balka. Suatu ketika, wis rada suwi, anaknya selalu gede. Yo, anaknya selalu gede. Ibu nih, bojone siapa? Ibrahim Adam. Iki terus, ayo, leh, nampak dulu bapakmu. Kangen misal karo bapaknya. Kalau mau kerajaan gitu ya. Maring tenang. Neng Mekah. Neng Mekah, kele bapakmu. Oh yo, bapak Ibrahim Adam. Pas waktu itu kan jadi bapak itu mesti ada rasa senang karo anaknya. Disikap, ya Allah, jika cintaku pada anakku mengganggu cintaku padamu, cabut nyawaku atau nyawa anakku. Brek, anaknya mati. Dalam pelukan langsung mati. Tentu ben-ben. Tapi mergawi lho. Hartanya wis ditinggal, kayak keluarganya ditinggal. Kubur yasa orang. Orang seneng kedua. Tapi mbok sampeyan ngene akhir zaman ya ora ngerti iki. Akhir zaman kan pimpinan-pimpinan ini paling ora tokoh-tokoh ya. Ngono. Kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'un. Ketika mengaku cinta kepada Allah, anut. Lah anut kuwi sak mampune sampeyan. Awe Dewi niru ki sama semampune. Iki Kanjeng Nabi nak salat piye ya? Solu kamaroe tumuni usoli Kanjeng Nabi nak salat piye? Terus meneh Kanjeng Nabi nang majelis piye? Kanjeng Nabi dalam bercengkrama dengan keluarga iku bagaimana? Ya mengikuti iki semampu kita, semaksimal mungkin. Sementara aja lali maca selawat. Mereka jual lagi macam solat. Kalau saya senang tengiso, ya solawat Jibril, solawat Allah Muhammad, solawat Al Fateh. Allah masyaAllah sihnya Muhammad Ibnu Fatih lima uli ko. Sekarang rambung. Solawat Adzikni, solawat Adzikni. Assalamualaikum ya Sayyidi ya Rasulullah. Kud biadi kolat hilati Adzikni. Seng Assalamualaikum wa alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Arisni sarian izatillah ngono. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadil Fatimi mauli wal qadimi lam sabaqa nasil haqqi bil haqqi wal hadi lan sabaqa sagi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri bil dalil adim kuwi sing ning makruh. Nak maca penting 311. Aku biyen nak maca ning apa ning kebon jagung ben ora konangan wong. Allahumma shalli ala sayyidina Fatimi mauli wal qadimi lam sabaqa nasil haqqi bil haqqi wal hadi lan sabaqa sagi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri bil dalil adim. Malana ila tibau ahmada malana ila tibau ahmada. Tidaklah bagiku kecuali mengikuti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan ittiba itu ittaba ayat tabiu ittibaan. Dari kata ittibaan jadi ittaba ayat tabiu ittibaan. Artine iku ya mengikuti, meneladani, meniru, mencari, menyusul, mengikuti, meneladani, meniru. Itu arti ittiba. Ketibaan Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dua contoh demi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.